Ơi
yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit netya bela bangsa lilata ing nyawa dadya taruna kusumane bangsa Jumangka ing yuda sang satriya tama netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa lilata ing nyawa dadya prataruna kusumaning bangsa.
sliramu Oh oh oh. Dek sampurna yen dolan karo aku Iya. pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu hey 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 ah coba lolo lolo hey ah hati otomo lolo lolo hey ah Ya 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 hey kali eling nalika iku Mbak Dina sampe rasane medun nasane lamun terus eling kancane Jambar semono yen dolan rame-rame uyup rukun seneng atine Mas kelang alen ali-ali hey oh ah so so ya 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 hey hey ya rasa satimpi turun utotani rasa kangen wis iso mari sampun katur ala katur kereng Ya, Yeay. tambah kangen Mas. Ya, Sama para Tante Enje. konco-konco para Go Putri Sekartaji ingkang Ya. wijil saking telatah Nanti Mas, Niti Prayan. itu mana Bantul? Ya ono Bantul. Buantul, Mbak. Buantul. Buantul ya. Iya. Enje. Boleh sampun nonton pamundutan mungkin dari tadi ada kangen nih Kerry. Oh iya, ada kangen nih Kerry. Je. Boleh dihadirkan. Oh, boleh, boleh. Lawas, Pokoknya ada hari ini. Mas, ada yang duwe utang karo anak-anak loh Mas. Nggih. Cublak-cublak suangnya urung metu. Oh, sama Ya, Wirani monggo tarikan permen. ya. Ya, oh, Ditarikan tarikan ya, nggak Mas. masalah Iya. lagi. Weh, monggo konco-konco. Segoro madu juga ada. Dari Bu siapa? Mau lali aku. Belia, Je. Aku nek ngundang Bulia ki Bulia wae. Lah piye? Ojo Mama. Latihna. Mama Lia. Iya, iya. Mama Lia itu sejenis anu ya Mas? Mama. Paus dong. Iya. Oh, Belia Pak. Iya. Ya. Yuk, kangen nih Kerry dulu. Ingkang Hamangku Gati lho iki sing njaluk. Wah ya. Oh, YouTuber lho iki. Rati pinangkani kowe rati ada kangen nih Kerry bareng turang ke YouTuber.
Ya sudah. Nggih, matur nuwun. Oke. Teguh. Wah. Beliau itu yang mengajari saya bernyanyi loh, Oh Mas. gitu. Iya. Suhu. Termasuk orang yang berjasa di kehidupan Hidupmu. saya. Iya. Matur nuwun ya Pak Teguh. Terima kasih, Lancar Pak. rezeki, semoga sehat selalu. Engko ngasih dhewe ra iso yang ketemu bengi. Iya. Muga-muga ya iki ana tunggali. Oh, ana Mas, tenang Mas. Warga Danen ki lomo-lomo. Tukon wedak, tukon bilis laris. Lo kok dilewati Mas? Ya Sing ngene marai kok ya. laris kuwi. Yo aja dari. Ya, minangkani pamuritan malih wonten Segara Madu. Iya, segara Mas. Segara Madu. Pliket dong. Oh, kan asin. Asin dan manis. Iya kan berarti. aku ngomongnya segoro ki laut, laut ki identik dengan asin. Oh, njuk madu ki Halo. manis. Berarti Iya. perpaduan asin, Antara dan, asin dan manis. manis. Oh, cumi-cumi berarti. Karepmu, Bu. Iya. Ayo. Bu, tambah kangen Bu. Ayo, Bu. Kuwi nek adewe ning lor kono. Ya, neneng kene. Ora penak. Tahu biyen ning lor kono, sindane bosok. Heeh, ngono ya tahu. Bosok kesuwen di Maneka warna berpuluh-puluh tahun menghadap Iya. beraneka macam jadilan. Ya. Ya Mas, atur. Ayo. Sing ngendang bosok wis tau urung? Oh, wis tau. Wis tau ngopo sih? Sesuk nek kono sauri yo. Ra nanggap cerewet jare. Enggak boleh, iya. enggak boleh. Boleh, nggak Seniman itu enggak boleh seperti itu. Ya, ayo kanca-kanca dados. Yo, dados kanca-kanca.
manise kalbuku. Sayatine rasa tresno muga sliramu lan citra kayata kasmaran sekara madu. Sayatine rasa tresno muga sliramu lan citra kayata kasmaran sekara madu.
Bul parikan. Aku Nek yo nang iso. Yojo ki parikan.
ayo sini sama saja. Raden Marmoyo dasar bagus keporo nyoto. Raden Marmoyo dasar bagus keporo nyoto. Bambang Permati, Bambang Permati, Raden Arjuna. Bambang Permati, Bambang Permati, Raden Arjuna. Dasar sakti Mahadraguna. Layong tilayong, layong tilayong, Sekar Melayong. Layong tilayong, layong tilayong, Sekar Melayong. Layong sana, layong sini, sama saja. Semarang singgot kayu malang daya pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot dal Bali. Semarang singgot kayu malang neng pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot kek nyuwun Bali. Ya jala esero bisa ngoceh ogono telati gantung mong bapakne sing ora oleh anake wedok wis wani tembung. Singgot Semarang singgot kayu malang neng pinggir kali ngekot ala ayo ngekot bubar ngekot kek nyuwun Bali.
Oh